Oke, makan susu. Apa makan murti itu cewek sarap. Ngopi enak ya. Centangnya dong, Jo. Gai. Isuk mata mungkin makannya atau melek. Oh, ngapa tuh lagi turu mak gugah? Tapi emang begini nyapo raturui. Biasa meletri asik. Oh no. Wes ayo, jangan ngopi. Berangkat. Temul-mul isu-isu wis kakoh. Bah, kowe iki ganggu ae. Aku mbayangne Mbak Nia. Nia. Sopo ye? Nia bi. Akan ndok lodro Jepang tok. Nia tang wis ayo ngopi. Wis dik paija. Berangkat. Dek apa rengi seluruh iki. Mantep iki. Lagu. Nggo dhuwit apa ora? Yo kangkang to, Dek. Kowe yo utang pisan. Sak jana yo pengen bayar tapi ra di duwei. Piye? Utang. Ah, malai. Ya. Kok wasin? Utang kakean cangkem. Mau. Mbak Paija. Oh iya, oh siap. Iya. Sopo wi. Sopo wi. Sesok ya. Heeh, iya Mbak, sip, sun. Oh no. John, John.
cerita. Sapa kae mang dik kok koyo bengkokan ngono. Eh kok pautin daud. Ludruk Jepang ne.